panjenenganipun. Mugi sedaya tansah pinaringan sehat nggih Pak Bu nggih. Sehat, rezekine lancar, rezeki ingkang berkah lan barokah. Amin. Mugi sedaya masyarakate tansah guyub, rukun, ayem, tata, titi, tentrem, gemari, paloh, jinawi. Amin, amin, amin. Wah, iki dungane bocah sing ado parane iki akeh mandine. Leres kados panjenengan. Apa? Asma semakin tinggi. Niku biasanya dongane ya pancen slot. Asma ki ora tau dhuwur-dhuwur, ayu-ayuben kok. Oh nggih nggih nggih. Ndak wae. Wis tuwa soalé wong iki. Asma to. Asma iki mesti jenenge lho. Lha iya kuwi jenenge asma. Ana apa? Jenenge asma ki ana. Aku sik arep ngurus lho. Apa? Ki sing dolanan iki ning kene sapa le? Kok ya iso nemu? Dhuwur panggung kok iso kaya ngene tak laporke polisi apa piye? Niku ki wau panjak kula, Pak De. Lah kok dolanan kok ngene dhuwur panggung tak laporke polisi. Panjak kula wis saking senenge ajeng kerawan jenengan. Kok iso sempat-sempate dolanan kok ngene kok ora ajak-ajak aku lho. Nggih nggih. Kok ya cek iso iki jane nomor pira? Iki roplang, Loro karo loro. loro plang. Plang. Plang loro, balak loro ki. Oh, Kuwi perkara judi takon aku biyen raja judi. aku ngertine sing kertu Cina kae lho. Sing ana kucing, terus ana Oh, kuwi yen aku ngerti nganggo banget ki malah tak tembangke tak nggo bawa. Tapi pen bawane. Ana raja gendong lintrik menyang pasar pagunungan. Sangune pitis rong kantong. Lara dengkek sasodoran. Kalejo katon gumawan. Kucing kira kisat-kisut. Bocah gundul ngerok jalan. Kuwi kertu Cina. Luar biasa ya. Luar Apal. Wah, apal aku bandar kok. Bandar cap jikian. Oh, alah ngaten. Nggih, Bu Tatin niki Nggih. anu rawuhe jenengan menika sampun diantu-antu dumateng sedaya warga Lah, masyarakat nggih. Karangrejo Sendang Rejo. Ndang Aku iki kok kaya udu dalang to rumangsaku. Rumangsaku lho Pak De. Percaya apa ora? Iki yo kapinujon wae tanggapan ning kene iki bengi iki dadi dalang. Sesuk seminggu kas dodol wedhus. Oh, baten kok dalang kok ubek wae lelinggo ya ana Wes, sing jegang ana sing ono. Niki Dalang saking ki sumanggem sikile iki aja jegang barang. saking bombong biramaning manah kula kerawan jenengan kalih Pak Daring niku lho. Oh ngono. Raose wah, ayo kula Excited niku ngono ta. umpama kula ra isin niku ajeng medun nembang kalih jenengan ajengan. Ya ora apa-apa to nek Ora tambah apa-apa. pamane Aning kok duet. ditani oleh Pak De. Ora, aku ora tau nyeneni. Wong aku iki karo anakku wedi kok. Nyeneni wong liya. Jenengan mboten nate nyeneni kalih anake dhewe wedi. Wedi. Berarti jenengan kalih putra siswa didik jenengan nggih termasuk wedi. Ngene lho. Nyeneni wediku apa? Sok ndak dheweke yo dadi garang kerep nyeneni wong liya. Nggih. Mula aku Oh, wedi ngoten. nyeneni ngandani iya. Ning yen Beda. nyeneni ora tau. Ngandani karo nyeneni beda. beda. Yen nyeneni nganggo emosi. Yo. Apa Mas? Oh Mas nesu silak kon nyanyi Mas. Mbok bilih enten kan. Pamundutan lagu menapa? Nggih. Kaget aku. Munggah panggung bar methet to le. Bar methet. Metet nopo to? Lho kuwi bar ning kamar kecil kuwi methet. Sing dipethet apane? Ya mbah takok dhewe. Dipethet. Wonten pamundutan lagu. Nggih, niki sementara dereng. Oh, Anamung dereng. kala wau saking sederek-sederek kadang panunggung reda nyuwun panjenengan podang kuning sak bawanipun. Oh, Niki alah. sing adang sego termasuk sing nganu ngudheke wedang. Nggih, utamane ibu-ibu sing ning samping Oh, kuwi. Cek. Nah, Iki sing Ibu-ibu PKK. diteni ya awakmu. Awakku berarti ndase ora ya? Ada. Awakmu sak ndase. Ibu-ibu nyuwun apa podang kuning, Bu? Kersa? Kersa manuk? Kersa. Kae mbok tari yo wong pudang kuning ora mudeng sing ndi kok. Lah mudenge piye? Takono ngersake napa, Bu? Lagu Oke, napa? kersake lagu napa, Bu? Caping gunung. Oh, Je. Caping gunung. Ngerti ora usul. Lah ngapa? Lah ngapa? Ora urung sing rekoso aku. Lah malah ibu-ibu lah yang nyuwun lho. Ya ora apa-apa.